nggih dados kan kula jenengan ya kudu ngawaruhi roh sing ning awake dhewe niku. Kaya dene akal, wilayah akal nggih, wilayah akal kan cara mangan iki panganane apa to, aktivitas iki apa. Wilayah hati aktivitas iki napa, wilayah nafsu aktivitas iki napa, wilayah ego aktivitas iki napa. Wilayah sukma iku nggih wonten aktivitas. Cara tiyang kan nggih, cara wiritan nggih macem-macem cara ning jero iku. Sebutane macem-macem. Nyapa kok ndadekne kadang kula jenengan kok nggak wujud sing kaya ngono karena masih di akalnya itu. Kadang kan ning atine. Iku gak wujud. Kadang kok ning nafsune, ning egone, ning sukmane. Karena apa? Rumangsa. Perkara iki gak wujud krana rumangsa wujud. Nek rumangsa yo gak kena didelok. Nah iki mang gak rumangsa, lha engko wujud. Lah sehingga wilayah sing pundi sing ndadekne sakabehane wujud niku wau nggih wilayah rohani niku. Karena rohani niku balik meneh gak gumantung ning pikir awake dhewe, ya gak gumantung ning atine awake dhewe. Rohani niku ya ora gumantung ning nafsune, ning egone, ning sukmane mboten. Nek sukma iki jek gumantung. Gumantung ning akal. Ya gumantung ning ati kan, jek gumantung kabeh. Karena sukma dhewe iki mang ya ije enek kecampuran nafsune awake dhewe, ya enek kecampuran ning egone awake dhewe ana. Meskipun niku halus ya, tapi ya jek kasar. Jek ning njaba kabeh. Kok ati iso ngrasakne iki ya ning njaba, pikiran iso mbayangne iki ya ning njaba. Ya wis ngono piye? Lha kadang adike mang gak roh ning awake iki mek enek roh. Terus awake iki mang gak roh nek kono nggunakne roh lain utawa khotam. Roh iki mang berbentuk khotam. Sing ngewangi awake dhewe. Ngewangi apa? Ngewangi karepe awake dhewe. Supaya wujud. Lah nanti apa bisa? Bisa dengan cara seperti itu. Jadi wonten jalan sing ngoten niku, wonten jalan sing ten awake dhewe. Datose ya kudu dirui. Lah ora sing ten awake dhewe ora kena dirasakne piye ora kena, awake iki gambare nggih mboten kenging. Sehingga apa? Gak iso ngaku-ngaku. Nek sukma iso adik ngaku-ngaku. Nafsu iso ngaku-ngaku, ego iso ngaku-ngaku, apa nek ati iso ngaku-ngaku. Akal iso ngaku-ngaku. Nek roh itu enggak bisa. Ya akal sendiri ngarani roh ya enggak bisa. Iya roh. Nanggone ning ndi? Ati ya ngono rasane iki piye? Nafsune, lha nek roh nek ngomong piye? Ya kan ngono. Gak iso nembus iku. Lah karena apa roh ini mang ya gak gumantung ning sekabehane niku wae. Lah biasane adik iki mang roh sing ning njaba sing diruwi. Sehingga khotam niku wae bentuke. Sehingga wiritan iso ndadekne ayeme niki ya khotam.
Kodam ayem. Ayem yo kodam ya. Nek roh sinten mriki iku ora manggon ning senenge awake dhewe atau susah awake dhewe utawa nek niki mang ning ayeme awake dhewe mboten. Sehingga gak kena dibayangne ya ora kena dirasani. Jadi aja ngate mengandai-andai. Karena itu ada alamnya sendiri. Jadi ning awake dhewe iki mang bener wujude menungso sing kaya ngene, tapi di dalam kita banyak alam. Seperti alam akal, alam hati, alam nafsu, alam ego, alam sukmo. Bareng ngoten alam roh. Kan oke to alam iku. Nah, sehingga napa to mriku wau kula njenenganipun samrabati iki lho glegere wujude ilmune Gusti Allah. Jadi nek kene gak wujud tulisan maneh. Ilmune Gusti Allah dudu niki mang swara maneh. Ilmune nek niki mang dudu aran maneh. Wujud punan iki. Dadose uga ning angen-angene awake dhewe utawa ning atine awake dhewe. Wujud. Nah, untuk menembus ke sana ya kita harus membersihkan dulu atau kita harus mengenal diri kita dulu. Kalau kita nggak mengenal ya yang datang ya roh yang di luar itu atau khodam itu. Ya, maka itu kita harus bersihkan. Nah, iki mang ngendhalekne tapi gak harus sing dikendhalekne ya sami mawon mengke. Roh ilmune ge ngendhalekne tapi gak harus sing dikendhalekne. Nah, diwalik ade iki mang roh sing dikendhalekne tapi gak roh ilmune sing ge ngendhalekne. Ya sami mawon nggih. Lah kalih napa ngendhalekne ten niku wau? Nek kados kula njenengan mengke punten makom roh niku wau. Lah mengke saged kendali. Nah niki lebih halus lagi loh niki. Nek ten Jawi kan kita kendalikan dengan marifat, kita kendalikan dengan hakikat, kita kendalikan dengan tarekat, kita kendalikan dengan syariat. Kan di luar. Dengan cara-cara metode seperti itu. Nah, kalau kita sudah ke makom roh itu, nah ini secara otomatis itu terkendali, itu nggak ada paksaan. Tapi kalau masih di luar itu paksaan. Contoh adik mang ngawari ilmu makrifat. Sehingga apa pengendaline? Wes kabehane kagungan Gusti Allah. Ya kan ngoten. Sedayane nggih disalehne. Iki ten jawab. Kejane sing guru diyum yo. Kang. Wis kabeh. Engkau kanginan masuk angin ke sana. Jadi pada masuk angin loh. Siap. Selamat bergabung kalian. Dados nek kula jenengan pun ngerteni ana ing alam roh, kula jenengan iki mboten ngendhalekne niki mboten. Secara otomatis mereka diam semua. Cuma bahasane terkendali.
nek adike mang tasik damel alat utawa alat iki mang ke makrifat iki nggak terkendali karena apa? Sombong muncul. Awak iki mang nek jek gunakne alat sing jenenge hakikat iki nggak terkendali. Rumangsa. Lah niki mengko. Oh, hakikatnya seperti ini. Ya karena apa? Nek adike mang jek ning hakikat utawa ning makrifat, iki hubungane akal kali ati tasian. Wong hakikat iki mang rasa, rasa manggone ning ati. Lah niku. Nek makrifat iki mang kan roh gambaran-gambaran sing kaya ngono nggone ning akal. Sing kono kemudian gathuk-gathuk nih, iki ning akal. Jadi nek niki mlebu ning roh. Oga ning akal meneh, oga ning sukma meneh, ning roh. Roh nek niki mang roh iki ora kanggonan susah iki ora. Oh iya ora kanggonan seneng. Mboten. Nek niki bape pun niku lho, napa niki iki bape fasadul jasad lho niki. Jadi kita nggak bicarakan jasad lagi. Jasad napa niki mang kan akale awake dhewe. Iki atine awake dhewe, nafsune awake dhewe. Kayak dene sukmane awake dhewe, egone ade iki jasad iki. Nah niki roh. Jadi ya balik meneh aja dilebokne ning pikiran, gak kena. Ya aja dirasakne ning ati ku gak kena. Nek sampean noko niki manggotak-gathok ning pikiran itu bisa tapi bukan yang ini bukan. Sama niki mang ngrasakne ning atine sampean kan. Bisa tapi bukan yang ini. Lah karena apa? Noko niki mang sing jenengan rasakne ning ati niki rumangsa, sing jenengan gambare ning pikiran iki ya rumangsa. Rumangsa kabeh. Nek kalau jenengan poten roh niki pun fasatu jasa. Berarti kita gak bicarakan akal atau hati atau nafsu ego pun gak bicarakan itu, tapi rohnya. Karena roh nak kene iki mah dirasakne ra kenek, digambare gak kenek, awake dhewe ora roh panggonane ning ndi. Cara ning ragane dhewe roh iki ning ndi pase. Lah isone cuma menghubung-hubungkan ya. Nah padahal kan wilayah roh temeniku lebih luas malah daripada ragane awake dhewe atau jasad awake dhewe. Lebih luas lagi. Lah kenapa? Roh inilah senakone iki mang hablum minallah. Roh itu.